Iping pengen tak cotos. Ya. Bang mau lihat cotos deras 10.000 bang. Cotos. Aduh. Kasihan hujan-hujanan. Di sini mekanik cewek loh. Di situ. Ah, ceker lombok ijo. Mau. Nyonge gumun karo wong-wong ya. Uripe naik kok ngene kok digawe mumet-mumet lho. Ya oke sih ndak mumet to. Amu mumet mergo polahe dhewe lho. Ngerti nang kon umpama ya contoh ya. Ngerti nang kon agama Islam ora wae ngutang nang bangan riba. Isih lakoni ya njen goblok banget. Peraturan wis dilanggar kok. Sopo? Mantan. Ben ngopo ora sekolah ning kene yang cah pinter to. Sekolah SMA negeri Satu Parakan. Ya cah pinter kabeh lho nang kene lho. Ora seneng. Ya ora iso mbayangke nek Mas go kuninge mau ora serasi. Masyaallah. Berwarna isin. Nek ijo do ijo lah ketara satu ngono. Satu badan ngono. Oh kuninge yo ijo jelek. Linda waya. Linda wae. Eh nyong ero ngasar, Yang. Yang ngasar. Nah, aja kadek dolanan karo pus. Ayo no pus kae. Halo Bus. Jam 5 iso. Mai siji.
misalke gak punya pasangan. Merok. Ya ake katok dulu guys, karena hujan guys, banyak genangan air, nyila ake katok. Wis tau pacar, wis tau duwe mas-mase bebo urung? Hah? Biyen apa gak sebe? CB cilik lho kok ngono kuwi lho buntute. Nek gel isih kotak kaya mas ki lho. Iya. Aduh. Oh CB wah, CB berat. CB ne kakang ne. Sen ijo, nek ijo isih GL. Oh, susi rati motor berarti. Pokoknya nek sik beke cilik, buntute kaya ngono ki nek GL ki kotak kaya ngon mas ki. Mas kok sekolah banget lho. Yo kakek cepet. Yo, ora kudu foto video apa-apa ngono. Acara kala-kala tadi seleb ngono to. Oke. Tali ndak lah wis. Wis. Ora apa-apa. Ayo kita akan niat. Yo. Ya isi maklum lah Dewi ini isi isin-isin karo kamera lah pokoknya kayak rong tahun dua bulan maksudnya ini rasanya suwi tak bisa tak lebih kuih. Mau bengi kan rono kue. Mau bengi kan menggok kiri. Api ban. Kali ngara toh. Halo menggok ini. Ya. Nek enteske rasane yen telur asli. Ora kok ngambungi. Pondok lesehan ning di OK itu kuliner apa ya anyar kok ini yang iya ya bosan mangan ayam memang bungi mana ayam ya baru kok tekan jembak aku ngelih toke okay? Mas ke gak makan satu kali ge. Ya Allah. Aja kok ngono aja tuh mau.
arah cilik jur orang makan kena rumah sakit repot lo. Ojo joko ngono. Hah? Aku mam jumomeran mame ari anang jumomeran yo ning orang pedes yo. Lompat. Apa? Iya. Nyoko kayak bayangin ngoleh exam lo. Aku. Tapi mayar raya soalnya mas kerung tak numpak leksam. Balik ke nono kape mo? Jemburi nono. Repot ya. Meliot. Kaya ini orang semarin, mas saya itu aja langsung anu orang kudu karapi gitu. Wong mas, mak ini kayak acara desa, urung ramun ya ini. Ayo ngowo sa alati kah itu seadanya dulu. Percuma orang ketemu mak ya. Wong bae, mae kangen karo Dewi yo. Iya. Wingi ne nang. Menan. Lah kok tutup? Piye ge? Ngesuk ya karo nganu ya. Karo ringan di Pekalongan Magelang. Tanggal selikur yang ojo lali wis tak dingano nek opo batal ora to. Hah? Oh iya ya masih orang ngadungang ya ngadune podo ini ya. Oh betul, Dewi yang ngadu apa? Apa udah mas ya bingung, orang tau ngadu lo ya? Ya? Apa doa ya? Ngadu apa ya yang? Ayo ngadu apa, nek masalah masalah rokoknya pikir kayak risik sebenernya, barangnya barang apa? Diongko ya. Mana dong tahu kayak orang tahu ngasih lo paling ngasih ya uang tok. Ngadu apa ya? Rencananya ngadu apa yang? Hah? Apa? Ora pernah? Tukunya nih di online.